Kula menika Sudyamastani Prabu Hamsa Wingking saking negari Hargabentar. Boten langkung pudyastawa kula sembah bekti kula katur dhumateng paduka ingkang sinuwun. Prabu, pripun? Sapa ngaketno wong? Lah nguyuh kopi barang kok. Ditingali piye? Wis seru. Ono, Dik. Koko Prabu. Wonten dawuh. Menika sinten? Mah monggo didangu. Sajake wong anyar kaya iki. Sang Prabu sowan tanpa tinimbalan sinten ingkang dados jejuluk paduka monggo kula aturin anila kami sinten ingkang dados asma paduka sampeyan menika butuh napa pripun kula menika teka langsung ngagetke wong langsung perkenalan kula wau kula menika Prabu Hamsa Wingking saking negari Hargabentar. Prabu Hamsa inggih wonten wigatos menapa dening rawuh wonten ing negari Ngamarta menika Sang Prabu setunggal ngagetno wong meneh to. Wonten ditingali piye? Kula dugi mriki nggih to. Ora nduna basa bocah iki. Pun kajenge mriki. Kula menika dugi mriki kautus dening Ratu Gusti kula Prabu Jarasandha. Kautus badhe dipun utus ngampil Jimat Jamus Kalimasada minangka dados apa ning arane usada wonten ing negari Magoda awit wekdal menika negari Magoda ketaman Prahara kados mekaten inggih yen pangapunten Prabu Puntadewa menika paduka napa ingkang wingking menika ala tanpa rupa menika kula Sang Prabu lah dalah ya kancane meneng-meneng kok ayo murid cetek cangkemmu iki teko ngagetke wong ngombe kopi muni neh tuwapuk kowe kok pahit niku tur kopi ini ayo muni neh jujur slop cangkemmu kowe kok ngaten Sang Prabu kula menika kautus Prabu Jarasandha dimen ngampil Jimat Jamus Kalimasada dimen kangge tamba negari Magoda menawita nggih menawita paduka ngukui mboten badhe dipun ngurungaken mboten badhe dipun ulungaken dhateng kula bayar pinten reginipun kula bayar arep ijol omah ijol kraton tak bayar menawi to paduka mboten ngulungake negari Ngamarta bakal kula damel Karangabang Hamsa cangkeme Jojobang mawi ngoweng wis kuwedhot padune lati netra puncak mundhal ngandir pindha kumbang ora waribang yen sinabet mak urut dahanan
Hamsa. Wonten dawuh, paduka menika sinten? Aku arep takon kelawan kowe. Paduka menika sinten? Aku kakane Prabu Puntadewa, Nalendra Mandra Prabu Baladewa. Kowe nek kene mau arep ngopo? Kula badhe ngampil jimat jamon sekali maksud damel usada ing negari Magoda kang damel nembe nandhang bebendu. Yen ora diulungake badhe kula damel karang jingga. Kowe ngerti aku sapa? Kowe ngerti aku sapa? Lho, lah sinten sampean karo awake dhewe kok lali? Karo awake dhewe kok lali piye? Rungokno mripatmu. Kowe durung tau krungu kondhange Baladewa, Kowe nantang-nantang kok negara Ngamarta. Negara Ngamarta ki adiku. Adine Nata Mandra Prabu Baladewa. Yen kowe ora kena tak kendhani, yen ora kena tak gambangi, kowe minggato. Wong aku sing ngeman kuwi. Minggato kandha ratu Gusuma yen aku ae entuk gawe. Paduka mriko watur dateng kok. Wani ra wani apa? Wah, laka kebeneran. Seneng kula kepaget yang kados jenengan. Rawi-rawi ratet bakal tak palani tak putungi. Wah, iblis lan mutiat bare aku kowe. Barat kowe. Sabar. Ina kula hak masuk birit. Urung wayahe perang iki. Solo ya iki. Iblis salah. Ngaget kok kendel. Ngedek kendel. Ora ngerti aku sapa. Nantang-nantang Ngamarta. Iblis salah. Santai mawon tesedanmu sewengi wayahe menika. Kopine mawon duduk. Ayo. Tuh karepe. Mas Durun. Kok senengane mentil. Nyai Prabu, kula wonten dawuh Sang Prabu. Menika kala wau sampun wonten trontong-trontong pepadang saking Jawata. Apa kang dadi tumbal iki mau Hamsa iki mau sanes Dik Werkudara. Lah sapa sing kudu dadi tumbal Kakang Kresna? Sing kudu dadi tumbal kuwi Narendra Magoda Prabu Jarasandha kang wektu dina iki uga ngunjara Ratu Tatasatus ning kurang telu. Lah Hamsa iki mau utusane saka Prabu Jarasandha dimen golek genepe Ratu Tatasatus. Genepe Ratu Tatasatus sapa ya? Regine Ratu Tatasatus menika Paduka ingkang rayi kaliyanipun Yayi Puntadewa. Lah dalah kowe ra omong-omong tak getek ning kene. Lah ora wayahe kok iya iso. Banjur kepiye? Kyai Prabu, kula wonten dawuh Koko Prabu. Kepareng kula badhe nyuwun pamit. Kula badhe ngantipun Yayi Janaka tuwin Yayi Werkudara. Madosi korban menika nenggih Sang Prabu Jarasandha kados mekaten. Inggih. Nanging saderengipun bidal monggo kula aturi lerem sawetawis kula aturi manjing sanggar pangalanggatan meminta dhateng Gusti ingkang Maha Ageng mugi boten wonten alangan satunggal menapa kasembadan menapa kang dados gegayuhanipun para Pandhawa anggenipun badhe ngawontenaken Sadira Jaya. Inggih monggo kula dherekaken Yai Prabu. Inggih adinipun kakang kembar kula wonten dawuh
bubarno kang padha gantung sibuk penjerang isor bakal kundur anak dapat sendika mestaken dawuh keparengan madal pasilan sagebyar katalika wau purna gati pasewakan kundure sang nata tansah apa ya kunduring sanata datan ambalin jani